lakon Wahyu Cakraningrat iku krita babagan daya lan pusat. Cakra teges roda utawa pusaran, ningrat teges jagat. Dadi Cakraningrat iku pralambang daya sing bisa muter lan ngatur jagat, nanging ing marifat jagat sing paling cedak iku batin. Ing jagat pakem wayang sing gegandengan karo epos Mahabharata. Wahyu iki asring dadi rebutan para satria, nanging kaya hukum sunyi spiritual. Wahyu ora tau tumiba marang sing mung kepengin kuasa. Duweke teka marang sing wis nemokake pusat kesadarane. Cakra minangka simbol kesadaran sing muter. Urip iku muter, seneng sedih menang kalah. Mulia asor, wong sing durung eling bakal keseret puteran iki, nanging sing wis marifat dadi poros, ora mung dadi roda. Poros iku meneng, nanging kabeh gumantung marang dheweke. Iki rahasia batin. Dadi pusat, dudu dadi sing keseret. Ngerangkul daya tanpa dikuasani daya. Cakra iku senjata lan uga lambang tatanan kosmis. Yen daya ora dipandu welas asih lan kawicaksanan, bakal dadi puteran sing rusak. Nanging yen diselaras karo kebenaran, daya dadi alat nguhurak urip bebrayan. Wahyu iku resonansi, dudu hadiah. Wahyu Cakraningrat ora diparingak amarga garis keturunan utawa kekuatan fisik. Dheweke kaya resonansi, mung nyambung karo ati sing selaras karo hukum langit. Iki ngajari yen kepemimpinan sejati lahir saka kejernihan batin, dudu saka ambisi. Ing hakikat marifatullah, lakon iki kaya pepeling sing bisa nguasani jagat enjaba kudu luwih disik nemokake pusat ing enjero. Yen ora, roda kuasa bakal muter lan pungkasane ngiglasing ngenggem. Ana ironi sing menarik, manungsa kerep kepengin dadi pusat perhatian, nanging lali dadi pusat kesadaran. Cakraningrat ngajari bedane loro iku nalika batin wis dadi poros sing tenang. Puteran urip ora maneh madeni, malah dadi irama sing bisa dimengerti.